Iki piye lho Mas wong ki nek gak nang ditengi Mas selak cantel boyo liya patakmu ngono. Lah mbok kira pitik ta kok mbok kon ngetengi Iya. matane. Lah kon marawi kon maro rono men dicathek ulo kuwi. Walah cair neh ki, cair neh opo ngene kon nyulikno kaos njaluk dhuwit ngene kok. Tapi ra tau dikei. Ora dhuwit. Ora tau dikei guys, njaluk embus lho. Terang-terangan yang lab. Ganti singlet to apa kuwi singlet barang wong iya iki wong Tuban wong Jonegoro. Emang ayam bisa hamil? Oh iya, mengendok. Umume sik lanang sembayari Bu, salah. Umume sing wedok kuwi sembayari kok iso. Lerah kae, rungok ngono kok. Kuwi anak umum, lha kira umum kok. Ora umum matane kowe. Sekelan es batu lak cair. Lalah. Banyulan lawas kuwi. Sedo ngising pora sedo lah aku tak mudun sik aku ibu ya. Ya delok to mbek lab. Oh, pernah lah wong biasa ngopo delok kuwi. Dura taekku. Kan karo ngising ngedongkrong to lah. Ngene nek junguk ngene. Lho. Iya lah kok iso. Kaya wardi. Kaya wardi apa jeneng ngising di. Apa? Yo. Ngis orang kok gawe konten. Di selfie kok. Yo ngene. Ayo guys, pause nanti saya nyiram sekali. Ayo guys, ngene. Alah. Pause guys, begini kok. Oh, itu tok. Nek Pandhe apa jeneng Wardi. Nek Wardi tenan Bu. Sing kowe dene direkam mbak sing kuwi. Diupload ning Facebook. Facebooke dhek monet tapi ora diterima mbak. Facebook. Terus ah. Iya lah, dhek iki lho nek komen iki rusak ora umum kowe. Oh, lus. Rusak. Iya. Lus. Wes ya aku tak mudun sik Bu ya pamit sik aku. Mah. Lah, ngomong apa, Pak? Kok nek bar anu tak lip nah, nek bar apa? Bar sahur. Bar kuwi tak lip nah. Wes sesuk ngamene. Gak prei aku sesuk. Kayaknya serong dino kok. Oh, berarti sesuk prei, bari sesuk nih. Terus Terus ngamen kuwi kok iso terus apa? Rong dino iki langsung berturut-turut ngono. Rong dino ngamen, rong dino prei, rong dino main, sedino prei. Iya, ngono lho. Kuwi dikek sapa dhuwit? Dikek anak yatim, kok iso piye lah, kok sampean puncake. Nggonku ya ning KDB wi tuku kaos tapi mbek. Kok iso tuku kaos? Ya kan kayak komunitas ngono. Jadi aku peti tuku kaos sih ambekan Wafa. Enak belum kaya bas ya tuku oleh kaya bas. Tapi nyipi. Lah iya. Yo iki lebu lho. Oke tok di backlight tok. Tak. Tengok. Iki lho. Batem. Cok, coba cak ngono me, Cok. Yo. Kuwi ngising. Kadang ngising kuwi lho. Selfie. Kuwi jenenge Wardi kuwi. Pade. Wes ya, aku tak mudun sik Bu. Dingsing aku. Iya karo laptop ya. Wes pamit sik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih baru. Sama-sama. Tak wakili. Oke. Pak. Maka beda kok lah. Aku nganut orang. Malah wis tepat ini muatannya.